Ah, saiki gareng-gareng do kuncara do laris-laris. Melu seneng awake dhewe. Iya, ah, iya. Ah. Yo Mas Gareng jumeneng Mas. Ya. Ayo kancane ngisik gembira. Lera. He. Anduk Mas. Ae. Sugeng dalu Mas Gareng Tralala Wonogiri. Sugeng dalu Pak Anom Dwijo Kangko asli. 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 Asli piye maksudnya? Nek asli iki meneh enek sing palsu. Ya ta? Mboten nggih mung setunggal niki Pak. Nggih. Alhamdulillah sowan malih wonten Durenan Pak. Sik. Non. Ngendika kuwi lek mesti anu to ana dasare to. Sowan malih ning Durenan iki berarti kamu tidak pertama kali. Alah Pak, ten mriki niku ketung pun ping 5 napa ping 6 niki lho Pak. Oh, ping 5 apa ping 6? Nggih. Weh, Leres niku. Weh. Oh, riyen lak ya karo Pak Kangko. Heeh. Terus keseselan Adilanang sing jenengan ora kenal dalang sapa kuwi mau. Oh, cah iku tadi. Niki melih. Heeh. Terus campur sarinan tengene Pak Agus, tengene Pak Purnomo. Ya. Andani wis ping 5 napa ping 6 niki nganti. Nek nganti ping 5 ping 6 sampean ditimbali mrene tegese masyarakat wonten mriki niku tresna karo sampeyan, ngono lho. Siji tresna, loro pancen kula iki pilihan, Pak. Wah, pilihan. Nggih. Ya itu yang bagus pilihan. Pilihan sing paling murah dhewe, Pak. Ya ora ngono. Ora ngono kok. Wah, ping 5 iki Durenan meneh. Heeh. Sing tak apali lek Pasar Kobong lah, rancer-rancer Pasar Kobong. Kok iso Pasar Kobong? Apa? Gosong. Lah iya nggonku kono iki nek kobong dadi gosong kok. Oh iya bener. Pasar gosong nggih. Heeh, pasar gosong. Niku wau, Pak. Nggih. Masyaallah. Heeh. Paribasan wong dodolan iki arep adol apa lho Pak nek ping 5, ping 6 lho Pak niki. Ping 6 iki ya. Ping 6 niki. Heeh. Ning yes sing baku dadi sedulur ngoten mawon. Heeh, iya heeh. Lah Nek ora sedulur apa kelakon sing aku dalem nimbali kowe, ya ta? Nggih, Mas Jito. Heeh, Mas Jito. Wis kenal ora? Ya sampun, pun akrab kalau Mas Jito pun akrab pengusaha. Pengusaha apa? Selebriti porang niki Mas Jito niku. Napa nggih? Nggih, ketuane Mas Jito, Pak. Weh, iya. Makmur mergo porang niku. Iya. Wong dhisik ora kenal porang ki nggo apa ora kenal nggih. Sakniki porang niku dadi selebriti. Weh. Carane wong iki dadi artis Pak sakniki porang niku. Porang kuwi ya. Banyak dicari. Weh. Kula teng mriki dibudidaya kanthi becik kanthi sae kangge penguripan nyatane alhamdulillah. Jaya porang wonten ing mriki, Pak. Heeh, terus yo sehat ning awak ya ta. Sehat, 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 alhamdulillah. Sampeyan ngerti ora? Nun. Sampeyan diundang rene iki acarane apa? Acarane netake tole. Sapa jenenge? Sarji. Sugestian Dirga Pratama. Lah nggih, Dek Sujistan niku dolanane karo Sarji. Sugestian. Surjestan nggih. Sus Sus Jis Jis Ti Ti Yan. Yan. Sugestian. Surjestan nggih. Peh angel mento. Su Su Jis Jis Ti Ti Yan. Yan. Sugestian. Sugestian. Nah bener, ah, bener. Masa ya ngono ya, Pak? Ah, iya. Ora apa-apa ya, Pak. Ah, Derek urip, Pak. iki lho jeneng cah-cah saiki ya toh. Cah-cah saiki lah jenenge modern mengikuti zaman. Nggih, Iya ta? manut zaman kelakon. Manut zaman. Biyen lek jeneng lahir cah lanang kok dina Rebo, ya jenenge Rebo. Ya Rebo. Lahir kok pasarane Kliwon, ya jenenge Kliwon. Jenenge Kliwon gampang-gampang. Oh, iya, pomo nek wong lahir wedok pasarane Legi jenenge Legiem, Legiem. Legina. Nggih. Lah nek saiki dijenengne apik, jenenge becik sing sesuai karo perkembangan zaman. Wah, tegese niku wau Dik Sugestian. Heeh. Dirga Dirgantara. Dirga Pratama. Dirga Pratama. Heeh, iya. Dirga Pratama iki maksude sok mben iki kuncara mumbule dhuwur teko Dirgantara lho, Pak. Iya bener. Ngono lho, Pak, ngono lho, Pak. Heeh, iki Kadung dadi berarti. Anak iki apa wong tuwa jenengke anak kuwi mesti mawa pendonga. Asma kinarya japa. Japa. Jare tanggamu kae nek sing jenenge anak ngawur kae enek ora? Enten. Sapa? Mula nika jenenge Darwin. Anu Darsih, Pak, Darsih. Darsih. Nggih. Heeh. Mudarsih. Dadi metu niku mboke mudar sesisih setruk, Pak. Lah iya. Oh, zaman dhisik kok ya ngoten niku. Heeh, enek, Kula enek. niku jenenge anak ya sederhana gampang. Oh, kowe jenenge anak apa? Betu barep lanang tak jenengke Waluya. Muga-muga uripe Waluya sehat walafiat bergas ora enek alangan apa-apa. Heeh. Wah, anggere step apa anget sithik step, kudanan step. Kowe berarti dongamu kanggo jeneng ning anak kuwi ora mandi. Ya jane tak dongake, Pak, tapi ya kuwi mau karepe donga ki apik ning kondisine anak kaya ngono. Akhire ya piye carane dibudidaya. Heeh, iya. Aku matur karo mbahe, bapake anakku kuwi. Heeh, iya. Jenenge kon ganti. Ganti jeneng. Tak diganti sinten, Mbah? Jumali. Heeh. Ganti Jumali. Malah tambah nemen setepe. Weh. Akhirnya terus sowan Mbah Kiai, Mbah Sukron Suwondo. Wong Blitar. Ya. Terus sowan Mbah Kiai. Heeh, terus jenenge? Terus tuse Kiai sing Ya, ah ya. Anu le jenenge Jumali ki wis bener ning diwalik wae ngoten. Diwalik. Nggih. Diwalik piye? Dadi ora Jumali ning li maju ngoten, Pak. Mari, Pak. Mari, ya. Ya gur mlakune ngene, Pak. Wong ya li maju kok, Pak. Mlakune. Ya. Lah iya. Pak Sukron, Pak. Heeh, Sing mari, li maju Pak. ya. Nggih, Pak Sukron. Saiki wis gedhe wisan li maju. Pun. Lah nyeluk piye kuwi? Ya li. Oh. Li ngoten. Lah iya, biyen nalika cilikane Tole Sugestian, Nggih. iki lara-laranen. Padha karo lima anu Jumali iki mau, Pak, berarti. Oh, lara-laranen. Loro-loronen. Lah ora mok tambakne ning tanggamu bidan kae. Hah? Anu, wah iki ya nggih mboten, Pak. Mboten. Nika lak penyakit luar, Pak. Oh iya. Ora nyambung to, Pak, Ya sampean, Pak. wis, ya wis. Masa kon ngemut ndase. Ora nyambung, Pak. Heeh. Dongane nggo apa? Nggih Tole Sugestian. Lho iki dongane iki diamini wong sakmene kae mergo amine wong 40 ki mandine kaya dene wali siji. Ayo. Nggih. Dongane Pak Kangkowo nggih pun jangkep ning kula mung nambahi kemawon. Muga Dik Sugestian dadi putra ingkang soleh. Piguna tumrap nusa lan bangsa, piguna marang agama lan masyarakat, tak dongakno dadi taruna ingkang saged ngungkuli bapa. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Taruna ngungkuli bapa ki tegese sak sukses-suksese wong tuane, sak mulya-mulya rejekine wong tuane, sok mben isih luwih sukses, isih luwih mulya rejekine uripe Dik Heeh. Sugestian. Sugestian niki. Heeh, ya. Dadi kasuksesane wong tuwa dilemparke utawa dilunturke ning anak supaya lebih sukses timbang wong Tur tuane. luwih sae. Luwih sae. Kudangane wong tuwa lak kabeh mesti ngono to. Nggih, ora nek kok wis men lho lak dongake uripmu blesek lak mboten enten, Pak. Ya. Dadi kudu luwih apik timbang wong tuane. Ah, bener. Ten selebriti porang. Slewit. Oh nggih, maksudnya apa? Maksudnya apa kuwi? Artis porang. Kene iki ya? Nggih, porang. Ah, iya. Ngono lho, Pak. Ah. Nggih pripun? Lah ya perang kuwi mau. Nggih, matur nuwun Pak Sujito. Terus Mbah Kakung, Mbah Mbah Pono. Mbah Pono. Kanthi ngluwari nadar ujar. Sampun kasembadan, sampun sah sampurna nggih Pak, wau dikrarke sore wau. Leres. Tur ya wis betot utawa nggeret kupat luar. Nggih, nggih. Sego anu beras kunir niki ya. Pun ngantek blasah ten panggung. Bener. Muga karya ayom-ayem tentrem keluargane Mas Jito sekeluarga sadun saturun. Tebih saking sedaya godha rencana caket bagya mulya pinaringan slamet donya akhiratipun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Betul. Nek berarti lek sampean rene iki dalane apal nemu. Apal, Pak. Dalane munggah ki mau. Nggih apal. Dadi nek iki sejarah. Nek sing wayangan adike panjenengan. Heeh. Niku riyen kula saking transit dugi lokasi niku ngojek. Ngojek. Nggone dhuwur. Nggone dhuwur. Kene Mbah Singo sinten Pak nika, Pak? Dhuwur ngoten. Lah sing niki wau nggih tebih melih 600 meter mlaku saking perapatan mriku wau, Pak. Heeh. Pos rondo mriku wau. Ya. Ya. Sudah hujan becek nggak ada ojek ini. Sing mriku wau mriki ya. Heeh. Nah, iki Mergo ya kuwi mau. Kathahipun ingkang lalu lintas. Betul. Jagong utawa nek mriki basane apa? Buwuh. Buwuh, teng daleme becek. Becek. Iya. Teng daleme Pak Sujito. Lila Tresno Pak Sujito tamune kuwathah lho. Domongi kok. Nggih, luar biasa. Minangka bukti lek panjenengan iki lek tamune kathah kuwi srawunge becik, silaturahmine apik, ya ta? Nggih. Nek srawunge kurang becik, srawunge ora apik, mesti sing rawuh tamu undangane mesti ya sithik. Leres. Mergo srawunge jembar, kancane akeh, dulure akeh, mula duwe gawe kaya ngene iki tamune tanpa kendhat. Nggih ta? Cocok, Pak. Nggih, nggih. Ya. Duwe gawe kula nyebar undangan 4.000, Pak. Sapa? Kula nek jaman kula ndek gawe niku nyebar undangan 4.000. Kuwi ya teko 4.000. Mboten wong-wong kula delehke prapatan sapa sing gelem kula kan jikuk ngoten. Oh nyebar undangan kok ngono. Lah disebar, Pak. Heeh. Disebarke. Heeh, ya sae sepenting ngarep lan burine pinaringan rahayu wilujeng dening sambekala. Ngono lho. Intine lak kuwi. Nggih, Pak. Amin. Amin ya rabbal alamin. Durenan nggawa berkah nggo Pak Kangko. Apa? Lah nyatane ya wis entuk panjer meneh. Oh ngono. Kita wis alhamdulillah. Ternyata banyu durenan ki nguripi nggih, Pak. Nguripi bener. Nggih, nguripi tenan. Dadi neng gelem ngombe banyune kene rezekine bakale akeh. Amin. Nah, Dwijo Laras sak Pak Kangko rezekine tambah kathah. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Iya. Nggih. Iki lho, iki ya ditunggu-tunggu Mbak Eka Prihatiningsih. Oh niki. Ah. Iki ya selebriti porang niki Pak nggih. Ah iya. Slendro, Mas. Slendro Mas. Ayo, langsung seragenan cewek gaul. Ayo Mbak Eka, uget-uget. Ya, ya. Coba kaya apa? Langsung dandut ya. Heeh. Ayo Mas. Mas Guru. Ya, kaya apa? Seragen ki. Eka Prihatiningsih made in Sragen, Jawa Tengah. Nyokek Mas yo, nyokek yo. Ibarat kembang kowe disewangi. Ibarat tebu kowe pancen lagi. Akeh tawon sing padha nyedhaki. Ngisap sari, sarine kembang. Kacang Kobis. Suwi ra roh. Pantes yen nganggo ngerok sadengkul. Cewek-cewek gaul ngisoran dhuwur kabeh gaul. Ya omahku sapa wae sing ora tregukan nyawang bokong badine kaya dandang tumpakane sepeda montor lanang cewek gaul ayune sak kecamatan. Nyokek Mas yo nyokek. Kowe disewangi ibarat tebu kowe sing padha nyedaki ngisap sari sarine besok kuliah pasti sore rambute kadang sing gandani saben dina seje gonta-ganti pacare sing ora tlegukan nyawang bokong tumpakane sepeda montor lanang cewek gaul ayune sak kecamatan. Saking jogete kuwi sesuai karo irama. Nggih, nggih pripun? Mbah Kakung Pak De Pade lek nonton jogete Sing mirsani. Sing mirsani nganti ora krasa mbuh sebabe apa lek ngrokok nganti terpukau. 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 Bakal nyawang kowe, no? Sing nom-nom mriko, Pak. Piye? Begitu munggah joget niku wah jan seneng banget karo Mbak E. Kagum kagum karo Dut nggih ngeten niki wau. Heeh, ya, kebul. Ngantek kuwalik barang ya ora krasa, Pak. Lah iya. Terus dadi pasar kobong. Sekeca wae. Iki pancen kelas iki kelas selebritis. Selebriti. Apa ngomongnya ta? Nggih, pancen menika kula sampun terkenal selebritis selebritis wonten Selebritis. Selebritis ora silit Britis. Selebritis selebritis Selebritis. kaya porange Pak Sujito iki. Heeh. Mula mbak sak jogetan gandeng luwes ya toh. Sing mirsani kaya apa jenenge? Terhipnotis. Terhipnotis. Hipnotis. Iya nyawang jogetmu nadyan to nuwun sewu, wujudmu iki kaya dangkel jati ning ndadekake wong sakmene kae iso terpesona ngono lho Kak karo kowe iki. Berarti niki kaya dangkel jati ya. Deloken to. Nek sing mriki wae kok mboten ya? Apa? Mosok winih porang iso joget ngoten. Ora enek sing menakke atiku belas. Kene ngelokke dangkel jati, kene ngelokke winih porang. Justru kuwi sing paling larang. Dangkel jati nek wis diukir ning Jepara, plitur apik regane ratusan juta. Mebel. Lho, porang ki aja mbok anggap barang sing sepele. Larang regane. Betul. Sekilo Pak keweh-keweh bedol niku 15.000 lho Pak porang niku. Kowe kaya ngono ya. Ya ning ya aja terus sinden terus mau padakne woh porang ya. Aku ki karo kowe kurang ngajeni piye to Pak De? Panjenengan ki tak tresnani. Iya nek mlaku rasa gandeng ngene. Nang apa? Malah kaya Mbah Kakung arep mriksake putune. Paring ora nek ngedekne aku ki lak ya disanjung apa piye ben mongkok Atine. Ora kok njer aku terus mbok elek-elek kae kaya wineh porang sing iki kaya dangkal jati. Ngono kuwi jenenge melukai hati seorang wanita. Ngerti kowe? Ora. Iya, tak sanjung-sanjung. Selebriti yang sedang naik daun. Betul. Ular apa piye kok iso? Mbak Eka uget-uget. Heeh. Eka ki wedok ayu. Heeh. Uget-uget kuwi Kewan cilik. Kewan cilik sing Ya lek an joget yo ngene uget-uget tok ning disawang luwes ngono lho. Luwes. Heeh, iya. Luwes. Luwes ya mitra barang swalayan. Kae lak nggon belanja kuwi kaya. Ya aja ngono, tak tresnani aku ki ning omah pamane ora duwe Pak Lik. Ya kowe sing dadi Pak Likku. Ngono ki tegese tresna lahir batin. Iya. Umpama kowe ra duwe Pakde, Aku ora duwe Pakde, kowe ya Pakdeku. Aku mbok anggap Pakdeku dhewe. Umpama kowe iki kok wis ora duwe bapak, aku mbok anggap ya bapakku dhewe. Apik. Wadene to Pakde, bapakku ya Pak Likku. Wadene kok aku susah ora duwe ingon-ingon. Kowe ya iso nglipur karo atiku. Ingon-ingon ki apa? Lho ingon-ingon ki sing iso nyenengke atiku. Pamane aku ora pane kowe ora ndek kirik, aku dadi kirike ngono apa piye? Ya ora, maksudnya kowe iso nghibur aku, iso mengganti. Ora, kowe mau arep muni aku kirik ngono to? Ora. Oh, iya Pak Kangko. Iya, asline arahe rono. Umpama aku ora ndek kirik, Heeh. Pak De iso dadi kirikku lak. Lah asline ngono parane. Aku marah no, Pak. Marah. Marah no. Sebabe? Semene iki wis ora kirik, malah wis asu, Pak, semene. Kowe iso ora panjenengan ki ditresnani karo keluarga kene to wis. Heeh, durenan. Nduk. Rawuh kene wis ping pira? Peng wis kuwi mau wis peng bola-bali nang kene, Nduk. Mula jenengan ki wis dadi selebritas. Ning YouTube sapa to sing ora kenal Pak De garangan tralala ning endi-endi YouTube. Wah wis Omongan kondang salah. kaloka. Omonganmu Endi? ketok iki nyanjung-nyanjung ning asline ora patek kepenak. Pak De sapa mau? Pak De garangan tralala. Nek jare Pak Do, Pak guruku kuwi nek gendeng Solo kuwi ya Solonan Surakartan, lek Sragen ya Sragenan. Heeh. Nek pamane Semarang, Semarangan. nah nek Gareng Gar. ngono kok ya. Oh, dadi nek Solo, Ya Solonan, Sragen? Surakartan, Sragenan. Yogya, Ngayogjan, yen Ngawi. Ngawi kuwi. Ya sok gak mesti Ngawi iki kadang ya piye Jawa Timuran. Omonganmu ora sesuai karo atimu. Piye? Karep metu arep muni ngawinan nek kok bisa. Ora Jawa Timuran. Nek Eka, ning kene wis ping pira? Daerah Durenan. Nah, itu kan, Nah, iki pertanyaan. Selebriti sok, Pak. Ah. Alhamdulillah. Ah. Ping Durenan. Hitungan. Sopo ora kenal Eka? Sing kae. Heeh. Lho, Nggih, pisan iki dadi Agak bisa to. pun ping anu kalih derekne Pak anu adikipun panjenengan. Oh. Pak Cahyo Kuntani. Nggih. itu tadi, Pak. Kuntani ganti to? Itu tadi, Pak. Nggih. Nggih, syukur lah. Alhamdulillah. Wis memperkenalkan to? Sinten? Asal dari mana? Belum. Derek perkenalan wonten mriki wonten dawuhipun Pak Sujito. Nggih, Pak Jito. Inggih menika kula Eka ndang tak uget-uget. Iya. Ingkang derek sowan menika saking Sragen. Sragen iki lak Bapak kabupatene. Ibu sedayanipun inggih. Heeh, Saking kecamatane? Kecamatanipun inggih menika Sukodono. Biyung. Kecamatan Sukodono. Inggih. Desane Desanipun menika Baleharjo. Baleharjo desane. Desa. Desa. Mongko sak ngesore desa tes enten. Dusun. Dusun. Dusune ngendi? Dusune anu aku mulai saka Sragen. Heeh, kotane Sragen. Kotane Kecamatane Sukodono. Sukodono Mesti Pak kecamatan. Camatku ya ndelok seneng. Lah iya nonton streaming. Terus kelurahane Baleharjo. Baleharjo. Dusune, dusun. Dusune Jumbleng. Dusune Jumbleng. Mula teng mriku enten uget-ugete, Pak. Bener. Wong teng Jumbleng kok. Lho Jumbleng arep ngomong sing den uget-uget saka telek kowe ya. Lah iya perang ngono. Ya ora ngono, kok iso Jumbleng nek uget-uget umume telek lak mambu. Nek telek nggonku ora mambu. Kabeh telek ki mambu. Ora ya Pak ya. Panjenengan ngertos Telek apa kabeh mboten? mambu. Telek mambu nek telek iki. Ora iso telek. Telek ora mambu. Enek telek apa sing ora mambu? Apa? Telek dipoto. Oh iya dipoto ya mambu. Iya kok iso. Aku wis tau mara ngene kae sing pindho ya ning ngono ya. Isine foto telek tok. Nggih. Aku takon wong, takon wong arep ngene ka. Aku wis dua kali ngene ka. Arep teng anu sampeyan tindak ning nggone Eka. Ning Jomblang. Dhek ora ngerti. Anu daleme Mbak Eka Prihatin ning sini pundi? Eka Prihatin niku sinten to, Pak? Anu Eka uget-uget ora nek sing kenal. Bareng aku takon, Eka Jumbleng. Oh, mriko lagi ngerti. Inilah dia, sinden dari Jumbleng. Nah, iki. Ngono wajahku nggo wajah sapi teng. Niku saestu pancen yo dusune dusun Jumbleng kok ngira. Nggih, aja masih sinden saka sapi teng kokoro lho, saka pos kampleng. Walah. Hebat aku. Sinten iki? Wah, kula bintang tamu ngeten. Ah iya. Terus diterke oleh Pak mriki. Mume lak Pak panitia to. Panitia nganterke. Aku diterke hansip koyok maling aku tenan. Iki tekarak rene. Heeh. Lho, wah mlakune waduh, Pak. Adoh iya. Aku mung kemep to, Pak De. Heeh. Pak bise Dwijo Laras ning kono. Alhamdulillah wis teko aku ngono. Lah kok mapku sik bablas terus. Be sik rene. Untungnya aku mau numpak mobil mereke apa mobilmu? Sesuaikan dalane kene. Apa merekmu apa? Kan gange cilik ora iso numpak mobil gede. Mobilmu apa? Mobilku mereke wis pas meng. Es pas. Hah? Es pas. Wis pas. Ora wis pas. Ora enek sing isane nunut. Es pas. Kuwi mobilku wis ora iso dinyang. Wis pas regane. Wis pas. Kok iso mobil es wis pas ki piye? Es pas. Enek mobil ki balapan ki ora tau menang. Apa? Carry. Oh, mobil carry. Ndang kayak apa? Mobil enek mobil sing duwe wong wedok. Lah ngono lho, Pak. Suzuki. Wah, ora penak numpak Suzuki. Lah penake. Penak numpak Innova. Kok iso? Wah, numpak Innova iki penak, Pak. Oh, numpak Innova. Mentul-mentul. Oh, numpak sah Banyumas ya to? Innova. Oh iya. Aku yo duwe Innova. Innova Lebon. Rebon. Innova Rebon. Rebon ini nek lunas wong sik Lebon kok. Bener, Pak. Innovane Rebon ning bayare Lebon. Dadi Innova Lebon. Tapi nek jo rene kan pas iso mlebu-mlebu cilik-cilik ngono. Iya. Nggih. Alhamdulillah menika Pak Sujito Porang. Porang. Terkenalipun. Heeh. Iki pinter oncek-oncek lho, Pak. Oh, bener. Tenan nek kon nerjemahke sing duwe gawe niku tenan. Kau uget-uget sapa ora kenal lho, Pak. Sujito artine apa? Pinter. Ambak-ambak bocah mung saiki peli-peli. Ngono mbok tambahi li. Ipel-ipel ning luar biasa wawasannya, Pak. Oh, bisa dibuktikan? Wow. Sujito. Sujito. Su. Oh, anu nganggo lagu ngono. Oh iya, Dik. Lulusan isi kok ya. Nganggo lagu sing sinten niku ngono ta? Alah, lawas. Heh? Lawas. Dudu, Pak. Dudu. Sing lagu terkenal sing apa? Kalimantan ya apa? Ulun Tabah. Judule. Ah, nganggo PP apa lah. Pak Kangko bertanya sama saya nanti tak jawab. Aja aku kae lho, kae nyapa ora. Eh kowe iku lho. Aku repot, Pak. Repot apa? PPA Tata. Aku ro Pak Kangko ya bingung wis ora tiktokan ya, Pak. Pak Do, Mas Guru nyuwun kendange. Ya. Diringi. Tak kira sinten niku. Ya. Kendangane piye? Ya kendang biasa lah. Kaya abene niku. Oh iya. Oh, saya tahu awor berarti kok Ya ayah. lagi iki. Kaya omben berarti paham ngono lho. Nggih. Lah ndang diken. Ngerti lagune apa ora we? Aku ora ngerti sing duwe kowe kok. Aduh, aku nyanyi dhewe. Oh, nyanyi dhewe. Nggih. Ndang. Apik, Nduk. Urung. Lagi ora malang kerikmu iki lho apik ngene. Pak Sujito. Iya. Per huruf. Iya, iya. Sae ora nganggo sungkul lak bayangke sing werna. Per huruf. Per huruf. Enek sing takok ngono lho. Pak Kangko lho. Nah, S apa gitu. Oh iya. Bisa aku. S apa? Sungguh sangat luar biasa. U M U. Nganggo. Aku geting. Sujito S U. Oh iya. U apa? Lagune sing na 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 na. Terus aku jawab ne ne ne. Bar Pak Kangko tekone nang aku. Bar Pak Iya Kangko. iya, gentenan. Yo. Tak belum, tak ayo. Kok ngarep S. Ini aku sik to. Aku sik iki pertama. Ya. Oke. Kapan tekoke? Engko sikik ta aku lagi mikir iki lho. Iya. S apa? Sungguh sangat luar biasa. U apa? Ulun jadi tambah cinta. J apa? Jadilah juara. I apa? Insya Allah berkah. T apa? Tetaplah berkarya. O apa? Ora neko-neko selalu bahagia selamanya. Ek apa? Amin. Entek pisan kok nganggo ek barang. Susito ada nganggo ek. Kenapa? Pak Sujito. Pak Sujito. Iki angel lho merangkai kata-kata secara spontanitas iki. Nggih. Nek ora sinden metune kon jumbleng, Tenan, Pak. ora iso. Metu kon jumbleng sinden anu aja kon jumbleng e. Sinden berai kuning ngono lho. Apa Nyai Kambang ngono. Sinden wis kon jumbleng. Kuwi mau lak Pak Sujito. Ah. Iya to, tenan. Mongko sowan neneng kene Mbak Eka Uget ki disenengi karo warga masyarakat Durenan. Durenan. Nah, kuwi lho Pak, iki kon nerjemake pinter. Iya, D apa? Do rukun do slamet bahagia. U apa? U apa? Ulun jadi tambah cinta. R apa? Rukun selalu semuanya. E apa? Elok banget durenan. T apa? Duret T. Pak, Apa? keliru. Kleru to? Dadi ora durenan yang durek kuwi mau. Oh, durenan yo N apa? Narimo ing pandom semua. A apa? Ayo bareng-bareng semua. N apa? Sahur. Balene N apa? Apa? N apa? Baleni. N apa? Nalisir ing bebendu sedaya. Semoga semua diberi keselamatan. Allahumma amin. Kanca-kanca Dwijo Laras tangan Mbak Eka Mbak Eka. Luar biasa. Ngene iki. Angel lho. Nyai Kambang ya Jan. Tanpa ada rencana, tanpa ada konsep, Langsung di panggung. Langsung di panggung. Mboten nane mau. Konsep. Tak kira ora tau dikosek ndelok. Nyapa. Iya. Wes Pak Dito, wes Pak Durinan pun. Heeh wes. Pun. Nek urung nek nembang Pak, nek nembang. Wah, iya. Ora kenal jendek ya. Kowe nang kene ndek men karo Pak Cahyo Kuntadi wis ngendang apa durung? Mpun. Mpun ya. Nah, kowe sing nembang aku duwe pengendang wedok gen nyanyi karo kowe. Kula nyanyi. Ah, kowe nyanyi, kowe nembang. Nggih. Aku duwe pengendang wedok sing lagek bar lulus saka ISI Surakarta. Menika Heeh. sinten asmanipun? Angelia. Oh, Angelia. Waduh, pengrawite kakung-kakung putrine siji Enak tok. wedoke. Wah, iya. Kena nggo kletik-kletik iya. Iya. Ah, kowe bawa sik apa lagune? Engko sak langgam sak dangdut ngono gen dikendangi karo Nduk Angelia. Nggih. Mbok menawi wonten pamundutan apa mboten? Mboten wonten. Mriki ngono diparingi napa-napa kersa. Nggih. Nggih, Nduk. Mbak Angelia, monggo. Nggih. Oh, tangane sak biting-biting lek ngeplak kendang. Angelia, daleme pundi Pak niki, Pak? Surakarta niku. Solo. Asli Solo. Asli cah Solo. Berarti tanggane Gareng Solo. Solo, Dik. Solone pundi? Serengan. Serengan. Angelia Sorongan. Ibu, Serengan. Serengan. Ibu asmane sapa? Heh? Masa Allah, iki bapak, Nduk. Engko mulai bareng bapak ya. Bapak sapa? Kok ya bapak? Pak Gareng. Pak Gareng, Pak Kangko. Kaget aku tak kira dadi bapak kowe sapa Angel. Wah, ora anakku ora iso ngendang kok. Anakku lulus SMA. Lulus SMA ke langsung saiki melanjutkan. Heh? Melanjutkan ning tingkat Ora, wis nglairke kok, Nduk, malah. Aduh bisa. Walah ket dadi meteng. Apa? Ya, diaturke. Ayo. Nggih. Bawani sike. Nggih. Sinten niku? Mau moh, saiki gelem. Sinten niku? Mau mbok ganti SSUU. Wis bene aku. Ya. Iya, ya. Nanonaning Nggih. Ketingale katon merabu. Merabu ki berwibawa, Mas Nggih. Gareng. Sapa kuwi? Sing ketok merabu ki sapa jajal ning tembang iku sapa? Nano nano. Sucita, ngomong gak nganggo Pak saru mboten. Ora apa-apa wong tembang iki ngepaske sukun mulon kok. Nggih. Sucita asmanyo. Hah? Mboten saru niki kok. Terus Ora. piye? Ora, ora. Mas Sujito ki jek enom kok. Nggih. Heeh. Eseme tanjuwarei. Nano nanung. Pak Sucita mugi manggih bagya mulya. Ya, pancene tembange sing ngendang do Mboten Angel. dites, mboten dites riyen. Eh, ya entar tesen, tesen. Dites. Tes keplakane piye coba? Aku nek ngendang kae dites. Lah Ah. coba tesen, arep balas dendam to kowe. Heeh. Lah dites. Dites. Testing, testing. Tuh testing. Tes. Pak Bambang, Pak Bambang. Waduh, Isi ya lele. kandhani. Kuwi mahasiswi lagi lulus ya, ya Angel ya. Isi Wis lulus Solo. to? Sarjana seni ya. Isi Wah, luar Solo. biasa. Awakmu kae ya Wisudane April. Jamanmu rek eskar kae. Iya. Ya sarjana karawitan. Sarjana karaoke. Pak Bambang, Pak Bambang tuku gedang. Nah iki. Bisa. Iso no. Berarti ya pinter tenan anak Iya. muridé Pak Dodo. Iya. Pak Dodo. Muridé Pak Dodo ki dadi kabeh kok. Pengen dadi ya sekolah Pak Pak Dodo. Bambang, Pak Bambang. Kejegur blumbang. Ya, gelagep, gelagep. Ganti aku. Nah, iki. Pak Bambang, Pak Bambang. Iki angel iki. Piye, Pak? Pak Bambang bubut rambut. Oh, bar kejegur terus ning salon. Rambut. Rambut. Angel iki. Pak Bambang potong bubut rambut. Rambut. Kuwi jempol. Oh, nggon jempol ki ya nek rambutnya ya, Pak ya. Enek. Oh iya iya. Bar kencemplung blumbang lho bubutinya. Iya iya. Iso iya, enak-enak. Tembangnya apa, Kak? Tembange. Iki ngetes lulusan isi sing sok April ki wisuda. April wisuda, April wisuda. Mei rabi. Wah iya. Urung-urung jek duwe urung duwe pacar kuwi. Masih dagangan. Siap ya Mbak Angel. Oke. Heeh, nyuwun tintingane podang kuning Mbak Angel. Iya. Kok Mbak Angel? Oh iya, dender. Dender sinden ditinting kendang. Iya. Iya. Nggih. Esuk awane omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng midarang nggonku goleki ora krasa esuk. Sleret ireng tak sawang tambah manise. Ibu bunga yen lakon nyanding slirane. Alati kagiwang liyan yen si podang andudut ati kepranan. Atiku sangsaya ndra. Bang Duduk. Sangsanani 70 benda. Nyokek Mas yo, nyokek yo. Esuk awan ning omah wis ora kerasan. Keluyuran nang goleki sing tak sayang. Mubang-mubang midarang nggonku goleki. Awas, Duk, jegleng, Duk. Ora rasa esuk. Eman yen nganti ya kang nyawang. As. Yang kleyang tak sawang kok ning pang. Gancangan tak rindik saka kaduman. Sarawi ngoceh dheweke ngalih. Elekae tak suwun mbok aja ngece. Podang kuning agawe pikirku komen. Sleret ireng tak sawang tambah manise. Ibu bunga yen lakon nyanding slirane. Ora bakal ati kagiwang liyan. Yen si Oh. podang andudut ati kepranan. Ora mendung atiku sangsaya ndadra. Sun sanani sun pikat kulute bendo. Yo. Piye penilaianmu selaku dadi seniore Angelia piye, Kang? Luar biasa. Hah? Keplakane nggih bening. Heeh. Wiletane napa-napa nggih cetha. Iso kendangane iso Jam-jamane nggih genah. bergas. Enek lho. pliket-pliket perketek ngono ki eneng ngono lho tangan iki. Apa sing pliket? Pliket-plikete tangan drijine nemplek ning nggon kulit. Nggih. Heeh, kuwi iso perketek-perketek ngono ki. Muni kret ya kret, Ha-ha. muni hen ya hen, Ha-ha. den tong ya tong muni. Iya. Pokoke jelas. Heeh. Nek penilaiane Pak Kangko, nek karo genduke Ka, sae pundi Pak? Ah, dicoba kon ngendang, kae genti nyanyi. Wah, kuwi dioper kudune. Nggih, Nduk. Ayo. Ngati-ati, Nduk. Tak omongi ngati-ati. Apa? Mongko talenta sing komplit ki awakmu ning panggung ki lagi awakmu iso ngendang, iso nyanyi. Heeh. Iso Iki menek wis kambil. Iso nek generasi anyar. Ah. Mbak Angelina ki yo pinter ngendang, pinter Pinter nyanyi. nyanyi. Ah. Wis ngati-ati ndang golek wilayah liya iki engko. Ora apa-apa. Sesuk malah tak gejak grup. Grup apa kowe? Sesuk-esuk ning Soto Gading awake dhewe yo. Tampil wong loro tok ngono wis. Awakmu rono. Siji joget, siji Ngoten, Pak. ngendang. Ha. Niki ngendang. Ayo genti. Genti apa? Ayo, Angel genti nembang ngene. Heeh. Dikira isone ngono nembang anu ngendang tok. Eh, Nduk, karo Pulang bapak mriko. Nduk, karo bapak Nduk rene. Lho, bapak gareng iki lho. Karo Nek karo bapak pocong iki lho. Ayo. Iki bocah ora patek duwe swara, Mas Gareng. Angel iki bocah meneng. Heeh, bocah meneng. Sampeyan ora ngerti lek teko kene. Kabeh sinden ki sing anu ki sing jilbaban ngur Angelia tok ki mau. Oh, solekah niku. Solekah saestu. Ki mau saurunge dandan ya, saurunge anu ki ya ngisaan sik. Sesuk esuk subuhan. Heeh. Heeh, disenggol wong lanang anu astagfirullahaladzim. Bukan disenggol wong lanang anu ya Allah kula dosa Gusti Allah. Ampun Gusti. Ning bareng dikeloni meneng ae. Apa? Dikeloni ibuke. Keloni bapake, Bapak Gareng. Bapak Gareng cocok, cocok tak tambahi Pak Kangko. Ya. Pancen bocah ki anteng meneng ngene iki. Heeh. Wah, ning duwe talenta sing apik. Heeh. Tangga kula ki anteng meneng, ngerti-ngerti gendeng, Pak. Ya ora takonono to nek ora percaya. Angel. Nggih. Iya, alhamdulillah. Anu solehah ya, Nduk. Anake Pak aja ngisi-isini Pak ya, Nduk. Nggih. Pak iki ning omah ya diceluk Gus. Gus Weh, napa? Gus anak kiai. Lah Gus iki Gus apa? Gus Winarno. Agus kok. Iki dites ora, Pak? Iya, sapa? Kayak jumbleng-jumbleng kae. Iya, kon ngetes tesen ngendi? Mau bar ngetes Angel kok tesen ngendi? Loh, kowe ketes ngendi, Nduk? Jenengan mawon. Loh, ora nek permusuhan dong ini jenenge. Awakmu, kowe mau lak wis dites kono to? Nggih. Aku ora usah dites, ora lara mripat mau tes apa. Oh, tak tes bola-bali ora dadi kok, Nduk. Dites. Lagune napa lagune? Manut karo Angel apa Angel? Sakarmu. Sing kowe apal apa? Nah, wah, iso ngrawit, iso nembang. Sing Wis, aja kuwatir. Oh, Nyidam Sari. Ha. Nah, Oh ya. nderekke Pak Kangko ki aja kuwatir, Nduk. Ah. Ora apal gampang. Ngopo? Enek layare. Wah, jan wis persis kaya room karaoke lho, Pak iki. Iya. Wis, Ah. apik. Ah, engko nek layare ya Nyidam Sari tanpa dibawani untuk menyekat matu Mas Oh, Gareng. ngoten. Jane pomo bawa suarane ya hebat. Ya dicoba to, Pak. Ning ora usah. Dicoba ning ora sah somben, Pak. Heeh, Ya, ya. somben wae. Wektune wis. Lah iki kok ki engko lek ora ndang ditampilke do nesu. Ngoten to, Pak? Oh iya. Mesti was dandan ora tampil ngoten. Heeh. Idam Sari. Upama- Sik, sik, sik. Anu nek stand by mic aja ngono kuwi. Nah, ngene. Ah, lah mau piye to? Ngene. Wah. Aja ngono. Engko nek latah lali ndak bingung ngono. Ah, iya. Angel. Mboten. Dan ngene ya. Ya, Omong ana kon mangan rada akeh. mangane rada akeh ya. Ben awake iki Dicoba berisi. awake berisi, Nggih. pengen mangan akeh gampang. Pripun? Minum biomoringa. Alah. Bawa obat. Ya. Upama sakmene, Nduk. Jel, yuk. Nyogek, Kak. Nyogek, Kak. Oke. Oke. Ayo, Kak. Kowe ya karo joget, karo lungguh, karo ngendang. Ya. Reng. Angel acarane joget. Ayo. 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 Kanan. Nah. Sogo, sogo alah. Ya dimaklumi Pak E. Ngapa? Oh, ngendang pinter nyanyi hebat ning jogete sik wedi. Sik wedi. Mergo sik perawan. Oh. Nah, Beda to? Oh, titipke aku ya nduk ning nggone Pak E sik seminggu engko dadi engko ya. Ngajarin joget. Oh, iya no Pak. Ya. Miki aja ning kono, miki aja. Nah. Engko ndak bengong, ndak sejak. Iya, sejak antena. Lah iya. Ora kabel. Nalikane ra ing dalan atiku. biasa. Ya, ayo. Jas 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 jas. Ah. Anake pake ya, anake pake ya. Salam nggo mboke ya, Nduk. Salam nggo ibu. Ya. Ah, kaya ngono kuwi. Suwe ra ketemu kok. Dhisik cilikane ora ngene iki kok saiki kaya ngene. Mas Gareng. Dandan. Menika wonten pamundhut lumantar WhatsApp ingkang mirsani wonten ing live streaming. Nggih, Pak. Nggih. Kula Mas Joko Kedung Malang Papar Kediri. Ngaturaken sugeng riyadin nggih. Nyuwun tembang lali janjine kelawan Banyuwangen. Nggih. Nah. Ugi Mas Ngadin Pondok Ungu Jakarta ugi monitor. Ugi menika Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nggih. Menika badhe wonten ringgitan mayangan insyaallah. Acara resepsi pernikahan Mas Andoko Purwandi saha dhaup kelawan Mbak Intan Indria. Nah. Dalang Ki Anom Dwija Kangko lakon Banjaran Gatot Kaca dengan bintang tamu Manuhara dan Uncek Sanusi. Pada tanggal 3 Agustus 2026. Ya. Mapane ana ngendi? Ana dalem iki tak pliyekne sik tulisane cilik banget e. Ya. Nggih. Sumber Gandu Kecamatan Pilang Kenceng Madiun. Oh iya, ah terima kasih. Iki sing arep wayangan awake dhewe esuk Agustus. Heeh. Saking GN Audio Putra Kedaton Jaya Mandiri nggih. Matur sembah nuwun. Heeh. Ana sing nyuwun Banyuwangenan. Nggih. Nggih. Bapak ngaturi sinten? Bu Dwi terus Wiwi iki asli kene Semarang. Pak Wiwi mriki. Heeh, karo Mbak Retno Cungpe. Nah, iki. Oh, Iki oh. seniore didhisikke aja kasepuhan senior. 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 Engko sak dhuwure veteran ngono. Yuk, mari berdiri. Yo, para kanca. Yo, support musik. Oke, Bu Dwi, Wiwi dan Retno. Hey! Mas Joko Pilang Kenceng Madiun. Terima kasih. Mari presiden yuk berdiri, menyanyi sambil menari, goyang kanan, goyang kiri, bukan sampai mati. Mari kemari presiden yuk berdiri, menyanyi sambil menari, goyang kanan, goyang kiri, bukan sampai mati. Ah iki patok bangkrok sinden andalan Dwijo Laras Indonesia ya iki Kak. Ingkang senior. Seniore telu iki. Nggih. Tanpa enek telu iki sing nom-nom iki ora enek apa-apane. Tenan kok. Ora nek telu iki Pak Kangko nek job ora ditampa kok. Kudu enek telu iki. Ah. Sing Wiwi, Ndak, Wi. Pak. Wiwi niku made in mriki asli, Pak. asli kene. Asli. Iya ta, Nduk? Heeh. Tak kira nek Karangasem kono kowe iki. Ya ora. Endi asline ngendi sing kene? Kula Gebangan. Gebangan. Oh, mriko. Ah. Gebangan ya kono mau ngliwati, Mas. Oh, Ngliwati. Masuk Desa Winong wis cedhak. Oh, Gebangan. Gebangan. Ah. Masyaallah. Sumben wayangane ning Dukuh Winong ya. Nggih teng Balai Desa. Oh, nggih. Lek iki wis ngerti to, Bu Dwi Kurniawati wis ngerti. Oh, to? pun hafal niki. Oh, iya. Tuan Putri kok. Bosku. Nggih, Tuan Putri. Niki bosnya Pak Kangko nggih. Iya. Soale arep gagah kaya ngapa wong duwite sing ngasta buke dadi. Lah iya. Iya. Bose tetep buke. Heeh. Aku iki ketok ning kene ning panggung iki ketok gagah, Nggih. ketok le perkasa anu. Nggih. Tenan. Bareng ning omah kleru sithik digetak wong wedok, goblok dadak aku dadi. Dani kok. Heeh. Mula monggo lho, ibu-ibu do getaki anak anu bojone dhewe lho. Ah. Bu Dwi lah nek niki. Ah, iki Mbak Retno Mbak Cungpe. Cuk, cuk. Hah? Retno Cuk P. Cungpe. Oh, Cungpe. Li Cungpe. Li Cuk. Lho kok iki Kuwi dudu keturunan Jawa asli Oh, ngoten. blasteran. Oh, blasteran to, Pak? Mboke Jawa, Mboke Jawa. bapake Cina. Takono ora percaya? Oh, blasteran to. Heeh. Iki ya blasteran iki. Blasteran apa? Kenalno. Bapake Kuningan, Heeh. mboke Tembogo. Kuwi gamelan dadine. Anak-anak. Mbak, Kencon. blasteran ya, Bisa Mbak? bahasa Jawa enggak? Bisa bahasa Jawa? Do you speak Java? Little. Little, little. Sedikit. Little body. Oh, little Apa wi? body. Apa? What little body? Little kadal kelepon wedi. Sedikit-sedikit. Oh, sedikit, Maksudnya raketang sedikit. Oh, sedikit-sedikit kelebon. Ya, ya. Dadi ki asli blesteran bapake Cina, Bapake Cina. ibuke Jawa. Iya, Mbak. Ah. Masa kelihatan sih? Kelihatan. Kelihatan Cina. Aku kelihatan Iya, cindo. kayak gitu. cik gitu loh, kayak cik. Kelihatan cindo. Oh, kayak ciduk tadi kelihatan. Cindo. Cindo ki Cina Indo. Cindo. Oh, cindo Cina sih. Indonesia. Oh, singkatan. Cina Indonesia itu cindo. Manggilnya cik ngono. Kan aku pakai jilbab tuh. Oh. Jadi kalau aku ketemu orang tuh loh, Cici mualaf, Cici mualaf. Oh, gitu. Cici mualaf, Cici mualaf. Aku di jalan dipanggil Cici mualaf gitu. Cici mualaf. Iya, aku Islam dari lahir, Kak. Aku Oh, gitu. Iya. Saking cindonya, saking cinanya gitu. Cici. Oh, cici. Cindo nek pamane panggil duk gitu gak oleh toh, Mbak? Harus ci ya. Iya, Ci. Oh, nek Cici. duk itu gak oleh. Ciduk nanti. Oh, iya. Jangan dekat-dekat situ cici. Cindo. Cici. Ah, Bapak marganya apa? Bapak. Bapak kebetulan Bapak asli ori dari Cina. Oh, Bapak ori Cina. Lek mboke ngendi? Dari Purwodadi sana. Kok iso bapakmu karo mbokmu iso ketemu gek anak-anak kowe? Iya kuwi lho, Pak. Purwodadi iso ketemu Cina ori lho. Piye? Dulu tuh ceritanya mamaku Mama. jadi TKW di Cina. Oh, terus? Kemudian di sana mamaku digendak sama juragannya sendiri. Digendak ya apa? Lah, ditengi-ditengi ngono. Ning Cina digendak bareng. Gatekno lah, penting penak ngono wis pokoknya. Terus tuwuhlah ciduk sapa kok? Iki Cici, Cici mualaf iki mau. Kok dijenengne Li Chongpek? Karena itu campuran dari marga nama ayah dan nama ibu, Pak. Nama ayah asli Ayahmu sapa jenenge? Cina. Ayahmu jenenge sapa? Marganya Li, marga Li. Ah. Nama panjangnya Pak Li Cheng Sui, Pak. Oh, bapakmu Cina asli margali jenenge Li Cheng Cheng Sui. Iso Sui ya? Iso. Enggak tahu kan nama Cina. Iya, Cina. Iya. Terus ibumu jenenge asli sapa? Sudarmi. Sudarmi. Iya. Terus neng kono ganti jeneng apa? Kalau setelah mendapat suami, mendapat Suami Cina? Iya. Heeh. Mendapat marga P, Pak. P. Heeh. P. Jadi jenenge sapa? P. Nyang Peju, Pak. Nyang. Nyang Peju. nyampe ju. Peju. Kaya tahu kenal bocah kuwi aku. Jadi Li Jung Pe itu adalah campuran dari marga Li dan marga P. Li Jung Pe. Oh. Nek ngono berarti ki sik saudaramu. Oh, kok iso ngerti? Lah tunggale Li Maju mau ki. Oh, iya, bener. Iya. Sik sak marga berarti Cina iki berarti yo. Berarti aku Koko. Koko. Panggil aku Koko ya. Koko. Koko, kamu Koko berok ya. Koko berok. Koko karo Cici. Koko, Cici, lah kamu Jijik ya, Ya ya. Cici walang kaci kokok beruk bung-bung nah iki. Banyuwangen, Pak, Banyuwangen, Pak. Banyuwangen. Cina loh, Pak, Cina loh, Pak iki. Cina. Iya. Cina masa Banyuwangen. Oh, bisa. Setidaknya yo Cina dulu, Pak. Memperkenalkan lagunya apa piye? Cina dulu piye wong Cina nyanyine piye masa yo Apa iya? masa langsung Banyuwangen. Iso apa? Alah alah. Hah? Iso apa ora? Lah marga Li Cheng Sue nek ora iso nyanyi lecenge ora suwe no, Pak. Suwe ra tanggapan loh. Tapi kalau Pak Gareng memaksa boleh. Sedikit lah disepil. Iya. Nanti kalau Sepil. bagus, kalau suaranya juga bagus, tak kasih kenang-kenangan dari saya. Oke. Lho, Oke, Deca, aku Cina sithik we. Dalang lomo ngene iki. Kemarin ya ngono. Di Boyolali sindene Pak Kangko nyanyi bagus langsung dikasih sama. Apa dikasih apa? Cawet ya Pak Ndeng ya. Nah. Ayo. Marga Ini anu. lagunya lagu Cina yang sedih ya, Pak. Iya ya. Ah. Cina Cina. Li Cheng Mohon Sui. iringannya. Li Cheng Sui. Iringannya pakai apa? Rebab. Pakai drum aja. Oh, drum. Oh, drum. Drum. Aja-aja ki engko takbiran. Ora, ayo coba, yuk. Swocipok, swocipok, yen yimong mong, tan pucing, li teng teng li, Line teng teng. wo kencing, Kenceng. wo cencing, li teku kwan. Cincaiku, wocaiku, limu metu. Metu ya. Wis wis. Kok Sensengi mong, sensengi cong cong. Li deng deng li tik tek xiong, wo le si weng chung fo. Sensengi cong cong, sensengi cong cong. 我真心迷离北宋，我真心说， Oh, alah lagu letong mau iki to, Pak. Iki cara Nganggo metenteng barang mau iki to. Lah iya. Lagu Cina letong. Saka lirik menceritakan tentang perjalanan apa, Mbak iki? Perjalanan dari Cina ke Indonesia. Ngidak letong. Nek kuwi mau perjalanan keluarnya si letong kuwi mau kok. Kok mburine Jenenge bahasa Cina. Iya iya, apik. Yo saiki Jawa, cara Banyuwangen. Banyuwangen, nggih. Yo, lagune Loro Sesigar. Yo, coba kaya ngapa diaturke. Yuk, monggo. Watu kembang mawar mekar barengi ati kang wis ambyar cinta suci kang sing kebialas kaya kaya ati lara sesigar. Sapa wonge sing gandruk-gandruk lara siji rasane sewu galangane hendri kiwa kemyang mawar digawa wong liya. Siji rasane sewu, cinta suci ring driji kiwa. Kembyang mawar digawa wong liya. Rasane sewu kelangane ring driji kiwa.